Masak terong lek menehi tangga. Alhamdulillah yo guys, diwenehi terong ungu kome tanggane, teronge wayu-wayu koyo sing menehi. Ya wis langsung dimasak pedes ae. Bumbune ngene iki wis tak goreng terus lanjut diulek. Ditambahi uyah karo gula pisan ben penak. Nah, iki wis tak cemplungne nggone santen ya guys, bumbune sing wis diuleki mau. Terus langsung dicemplungne teronge sing wis tak irisi. Iki mau ya wis dikum rada suwi. Tlutuhe ben ilang jadi langune ya ben ilang. Terus dicek rasa iki kasine napa ora. Nah, iki wis mateng, jangan teronge disisihne dhisik. Terus lanjut goreng tahu. Iki tahune lek kutuku yo wis ket kapan kae, iki wis meneng pirang dino ning kulkas. Oke, terus lanjut goreng peyek gere. Alhamdulillah gere iki mau yo oleh gratisan kome tanggane lho, guys. Ya ampun, bendino enek yo guys rezekine. Gere wis tak suwir cilik-cilik ngene iki wis tak ilairi karo ndase. Nah, terus tak cemplungne ning nggone adonan peyek. Terus lanjut digoreng. Tara, wis dadi guys, jangan terong lawe peyek gere karo tahu. Iki masih omek ngene yo enak lo guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.